Nek ngantel iki rak ya tangan. Aja nek tanganmu ngantel modar tenan. Tangan wong wedok gedene semono e. Iya. Ya ora nek gedhe iki sedengan ya sakmene. Hah? Sedengan. Ngopo? Ya ora. Ya ora sing sedengan ya semene. Denan iki ndelok tangan apa ndelok apa? Delok tangan kok iki ora pikiranmu sing kotor ora. Ora kok delok tangan nek tangan kudune nang ngisor kok nang an ngipas ngene. Heh? Pas ngene kowe mau pas ngangkat ngene. Iya, tadi ya secara tidak langsung mataku terarah ke situ. Dewan, matamu? Mataku, matamu kuwi kok mata-mata. Oh, tadi sing marahi cekel-cekel. Ngapa aku? Ha sing marahi gelut kowe. Aku gelute ora ngono kuwi kok. Iya. Piye mbok aku tok contoni. Sesuk ora nang kene. Oh iya. Iya. Adem. Adem krungu ora? Wah. Krungu ya nyok. Krungu kok meneng wae. Krungu meneng wae, karena ora tak sauri kok ngerti nek adem kowe mau muni adem kok. Tak kira nek ora krungu. Wong sing budheg iki kowe kok ngene iki. Ya ora. Ora percaya. Tatin. Kula, Pak. Limlene jam piro mau? Wau jam 7. Njujuk ngendi? Mriki niku. Karo sapa? Kale kanca-kanca. Oh iya. Eh? Ah, bosok ta pentinge. Ayo Mbak Agnes. Neno neno. Yo sing saka Jawa Timur diaturi. Yo. Sing siji rum tak buka. Yo buka sik, Mak. Heeh, matur sembah nuwun sik. No, yo ana 17. Bengi iki tekan 7000 no. Oh yo. Bengi iki tekan 7000 iki yo nyuwun caping gunung saka Praka Supardi neng Sentolo. Oh yo. Kula nyuwun lagu sedeman saking Mangunan. Oh yo. Gubuk Asmoro Sunoto Ngalang. Iya, matur sembah nuwun. Lali janjine lagu jos pokoke. Lho. Lagu jos pokoke piye wis radong pokoke diwaca wae no. Gubuk Asmoro ampun kesupen. Iya, matur suwun, Mak. Heeh. Widodo saking Pontianak. Oh iya. Nyuwun Rengu saking Jawa Barat. Iya, saking London derek nyimak. Kono awan yo Mak awan dadi ora ngantuk. Oh iya. Sugeng dalu kula saking Caping Gunung Karang Kates kagem sedaya dulur-dulur PWKS. Sugeng pirsani ngantos tancep kayon sampun matur. Nuwun kagem Bu Cangik tansah pinaringan sehat lan sukses terus. Mekaten matur nuwun. Yo. Yo gek dibawani. Neno neno. Monggo. Saben bengi masuk lagi saka Kuranji Tanah Bumbu Kalimantan Selatan. Oh iya. Langgam dadi ati. Sugeng dalu arum manis. Ya.
lali janjine. Wah, pirang-pirang nok. Ya pokoknya diwaca ra ketang ra diwenehi diwaca men marem. Lali janjine sakiman. Ya. Matur sembah nuwun wis entek saiki. Ya, monggo. Nyawang. Nyawang. Ko nek cara kene iki supaya transparan. Iya. Danane iki diaturake ning nggon pidhato lho, Nok. Iya. Ya pancen kaya Pak Dukuh mau malah cetha ben masyarakat nampa. Lah iya, mula mau aku barenganu terus paham. Iya. Disuguh mau kok nang kene iki pitike do ana silete apa ya aku. Do ana silete piye? Maksude bokonge iki ana silete dadi nek ngendhoki langsung separo, separo, separo. Ternyata dana akeh banget konsumsi dinggo pirang-pirang dina iki ana dana 5 juta ya memper nok. Iya. Tak kira nek pancen niat nek dongimu pitik terus bokonge taleni silet dadi brojol iki langsung separo. Ning mau ana sing silete ketul wong ana sing wutuh. Heeh to. Tak temu heeh iya entuk wutuh iki. Iya. Mesthi ki sesar. Kok sesar? Ora metu dalane kan? Iya. Monggo. Yen memajang, monggo Mbak Orisa. Iya. Yen memajang. Mung karo janur kuning. Tang tang. Kembang wae monggo Mbak Ika monggo. Wah Mbak Ika pirang-pirang bayangan ora ketok ya Mak. Wah ayo penyanyi laris ora jamak ana. Iya esuk wis dandan Jawa awan leren ucul-ucul engko jam 2 dandan Jawa meneh tekan sore sore ucul-ucul adus dandan Jawa meneh iso mangkat ping 3 dina sewengi iki no. Oh iya to mula wayangane ya sawetara nek selo dheke wayangan nek ora selo ya campur sari lagu-lagu dangdut kuwi. Oh iya, ya ora apa-apa ya Mak, ndi sing mlaku pokoke ora masalah kok. Heeh. Aku ki ora tau mengekang pesinden kok nok. Iya. Nek pesinden ana piye luwe gedhe, ya monggo ora apa-apa di dilakoni. Iya. Aku ki ya ora mengekang wiyaga. Wah iya. Nek kira-kira kesel melu aku, ya monggo terserah. Ya, aku kira masalah kok wong iki santai kok. Iya. Nek kira-kira kon ngenong wis semo ya wis. Langsung gawe layang pengunduran diri no malah rampok. Lah niku ki ana alasan. Yo ik. Ditelat-telatke ngono kuwi asline wis jelek nabi aku. Sing ngenong ya, sing ngenong. Gunung. Gunung. Ya. Ya. Dipempengke tenan. Lah iya, sesuk bengi libur semalam. Oh iya. Terus mulai tanggal 21 finish tanggal 29 ya 30. Oh iya 10 dino berturut-turut 10 dino berturut-turut sesuk bengi iki ora dodolan. Heeh. Sesuk bengi iki diarani tumrap yoga Hari Ibu Nasional. Oh iya Hari Ibu. Gue nuruti garwane nang omah ya di tinggal terus kaya. Iya. Mbah ya sesuk bengi iki mesti HP iki sepi kae. Ora ana sing chatting aku. Nggo nek tak chatting mung diwaca tok mesti.
Tak kok ora bales sih, lagi sibuk. Mana? Lagi atus. Jejere, ayo Tatin. Acitan. Acitan. Sarwi. Bayanganku iki lain daripada yang lain. Penabuh yo apik-apik, presiden yo ayu-ayu yo pinter-pinter. Sing gerak dan lagu yo iso ana dhewe. Kaya ora kesel to ya. Telung bengi ngetutke terus lho kuwi. Mau bengi ra entuk nggon. Ning nang pojokan ngono kae ming tangane tok sik. Iya. Ya wis ben ora apa-apa. Mangga. Panas. Monggo Mbak Ayu. Yo, anu parian. Yo, saka Mbak Agnes. Dusun Dodokan, Kedung Daya karo Rejosari, mudhar wilargahe parian piye? Yo, nek ming sak dusun Dodokan tok ana penak. Tuku ndrek ngono pamane. Dodokan Dung Daya Rejosari. Yo. Ayo, Nes. Telung dusun. Yo. Apa tok ringkes tigan dusun? Rasulan tigan dusun. Ngono malah kepenak. Telung dusun. No, malah penak. Yo. Neng kali. Neng kali. Golek cucut. Golek cucut. Nggih, iwak. Oh iya sing lincip-lincip kan. Terus warga tri dusun mriki tansah cancutku mrego. Iya, bagus sekali jejere Mbak Orisa. Yo. Opek sukun. Pek sukun. Terus tak goreng. Tri dusun. Salah, iye. Pak. Mungkin riyen. Piye? Baleni, Pak. Salah apa? Nggih. Aku ora omong. Kula bener. Mau ora ya omong muni. Pak, salah, Pak. Salah, Pak. Engko aku ora muni, ya ben ngono. Kula bener keriyen nggih, Pak. Oh, ora usah. Yo. Tuku sukun terus. Opek sukun. Opek sukun. Loro cacahe. Loro cacahe. Dede. Nggih, Pak, gede-gede. Terus mugi warga tri dusun sehat-sehat awake. Amin, waras awake, sehat badane. Yo, Ika. Ana wong pikun. Ana wong pikun. Mergo wis tuwa umure. Ha iya. Terus kagem tri dusun. Tri dusun. Mugi tansah lancar rezekine. Ya, rezekine amin. Tri dusun lho Tino, aja triamin. Heeh. Ayo gawe. Aku sale kancamu nyambut gawe kae. Partnermu. Le parian tuku sabun. Campur bubur. Warga triamin. Aduh. Ayo gawe. Pak Seno. Nah, mesti. Kok kaya kalkun. Eh, mangare ngonekke aku. Kocelok-kocelok-kocelok ngono to. Iya, wis ora apa-apa. Ora apa-apa dienggo dienggo parikan ora masalah. Iya, sing penting artine apik. Iya, ya. Mugi sami panjang yuswa. Betul. Warga tri dusun. Amin. Arto sebut Pak Seno kaya kalkun kaya kirik ora masalah. Iya. Semoga panjang yuswa.
warga triki tri tigore iya apa sih? Iya. Ya jajare Mbak Ayu. Iya. Ayo mboko siji ora tuntas. Ya. Ana kereta. Lho iki kok aneh dhewe. Ana kereta? Kok ora ana sedele. Kose. Iki suwe-suwe kok ngawur iki. Sing jeneng sedel iki mung pit apa montor? Kereta kok sedel. Oh ya, napa nggih? Ha ya apa diganti? Oh ya ganti. Ganti, ayo. Jarike ombo. Jarike ombo. Suwek pinggire. Suwek pinggire. Kebudayaan ing tridusun menika. Leres. Aja ditinggalake. Wah, apik iki jarike ombo suwek pinggire. Ya, jan wis ora iso weruh apa-apa. Maksude kabudayan tridusun iki aja ditinggalake, no. Iya. Mergo kabudayan iki aku takon jarike mau. Ora perkara suwek tridusun. Kok sing to iki artine tridusun iki aja ditinggalake kabudayane. Iya. Ngono ya, Mak. Ayo, jejere Mbak Neti. Iya. Neng alun-alun. Nah, iki mah. Ket mau tak batin kok ora ana sing nyebut neng alun-alun ya. Iya, bareng saiki wis cocok neng alun-alun. Heeh, terus. Bubuti suket. Nah. Nah, iki mbok nganti pidil drijimu. Mbok liyane suket. Senengane kok. Ah suket ki nek entuk suket kobes kae. Ah mbok nganti dengkeng-dengkeng ra iso kejabut. Bubuti sing penak-penak wae. Terus artine warga tridusun tansah rumaket. Apik, warga tridusun tansah rumaket. Suknele gawe kata-kata sing apik. Iya. Nang aonan kok bubuti suket. Suket kae makhluk hidup lho. Ora salah, ora kleru kae iki tok jabut ngono, yong ngono. Apa? Sukete kuwi nek upama makhluk hidup iso omong. Iya. Sukete iki lho nek kowe iki aja pikirane aja elek. Sing jeneng uwit, uwit kae nek tok pecok cuk ngono metu tlutuhe kae metu gedhe nek cara wong tuwa mbiyen uwit kae ya sambat. Ming uwit kae kuwi ora iso omong, ora iso ngetokke pangunek-uneke, ning iso ngrasake. Oh ngono ya. Iya. Suket ki ya ngono. Nek dijabut bulune ya, yong mesti ngono. Iya iya. Ya bacute, ya. Wis lek ngrembug suket. Ayo. Aku matun. Hah? Matun. Matun kok mati? Matun, Pak. Matun, terus? Matun. Nganti pegel boyoke. Nganti apa? Pegel boyoke. Matun ki piye to kok boyoke pegel? Kuwi ya mateni tumbuh-tumbuhan meneh. Kok senengane kok bagian kono kok senengane do bubut-bubut to? Terus artinya terus kagem sedaya warga tridusun. Ha? Mugi kabul dongane. Mugi kabul dongane. Ya. Ayo. Yo yo pras. Sing beda yo aja bubuti ora. Ya dibubuti apa nek yo. Ayo yo. Ayo, cikek mumet yang mikir. Agene mumet ae sentek kata-katane. On, goleki kata-kata on. Ah, alun-alun wis, matun wis. Terus sapa jeneng iki? Sukun wis. Oke lho on iki. Talkun wis. Stasiun. Ah. Sabamu. Apa? Sabamu. Ayo ngelekke kowe kuwi. Ayo. Dalange. Ora katrokan. Kowe weruh apa piye? Weruh e mau. Ayo katrokan ayo ngaku katrok cendhek paling ora tet. Tet iki katrok dawa ketat kae lho. Coba kok ngopo? Amah.
Coba kok ngopo. Ojur nekat ora. Yo. Mugi tansah kinayuh panjangkane. Dusun Srirengga, dusun Sri. Ngerti? Andre ra, sik, kowe aja ngawur lho. Iki penontone Tri Dusun lho. Nek nganti nyebut karo iso dikruyuk wong semene. Iso begagah kaya anu madhasa. Dusun Dongdayak Dodokan. Dusun Dongdayak Dodokan. Rejo Sarilan Dodokan. Resikoan. Neneng ke tenan Mbak Yu ku siji gitu. Iya. Wah, ya. Panas utan. Abang ora ngerti kok Trirenggo barang. Trirenggo iki lapangan nih. Artok jabuti bukan ini. Ayo. Panas utan. Panas utan. Udan panas aleng-aleng tetep neng alun-alun capeng gunung konco-konco yuk ya misoa saking Kebumen ki nyuwun lagu ya nyuwun lagu apa nggih sembah nuwun wah iki saking Maluku no wah Maluku ya nyetreming nyetreming hadir live streaming Maluku wah luar biasa ya Maluku dan Malumu Nadian ya Mbak ai anu Wahyu Nadian don sarto lanang hinu mane hinu mane banyu
neno neno mangga ping gunung wis diaturake. Wah, iki saking akeh sing padha nonton nganti bengi iki ora kaya adat sabene lho, Nok. Wayangan wi ana wasite kok. Lho. Wayangan kok ana wasite. Lah kae sing dofir ki, lah kae firke kae. Kurnel. Heeh. Kae parkir ngatur ya mak mergo ngarep kuwi dalan. Lah iya nganti to titit-titit kuwi anggere ana mobil lewat sing do linggo ngadeg kabeh. Oh mobil lewat linggo meneh. Yo. Ya karang ya kahanane tempate pancen disuwun kaya ngene. Iya, ning ora dadi ngopo, Nok? Iya. Sing bagus do njaga marang ketertiban. Iya. Sing iso njaga marang ketertiban lan waspada tindak nonton wayang aja nganti lali, omah-omah dikancingi. Cendhela-cendhela ditutupi, Nok. Iya. Supaya luwih aman. Awan mau kudune wis siap siaga semen karo wedi sadurunge mangkat. Nonton wayang lawang do dicor. Ha iya. Ning nonton wayange kok ngecor lawang kok ndak dicolong apa-apane? Iya. Oh. Wae malah loro saiki. Waduh, Bos. Karemu wis aja dipisah ben. Kae sing jeneng gelut adu napas ki ya ngono kae. Iya. Ayo saiki Mbak Agnes Yanandasari Sesideman, monggo diaturaken jumeneng Mbak Agnes. Monggo monggo Mbak Agnes. Laturin jumeneng wonten nyajeng Mbak Agnes Yanandasari nuring nyanyi jenenge Mbak Agnes Yanandasari nuring jas kuwi digawe lagu anger banget. Monggo monggo Mbak Agnes, monggo majeng wonten ngajeng Mbak Agnes. Nandasari nuring tias nuring tias nuring tias nuring. Waton bae kowe. Yo jumeneng wis ngadeg ngarep no. Yo bowo-bowo. Sesideman pamundutan. Yo. Diaturake. Heeh. Bocah isih cilik. Wis ngendhog siji. Hai. Ana silete ora-ora nek iki. Mosok mengke dadine pripun, Pak? Ha iya nek ana silete ayo separo-separo tenan. Tenan dadi joro sandho. Ha iya. Iya. Ora ana. Saniki, Pak? Heeh, saiki ya. Nana wiwitane anderek sang pekok. Pekok. Wiwitane anderek sang pekik ya pria bagus pria
sowan menyang sowan menyang kutha gede. Ada ngono lho nok penyanyi sing saking mempenge priya bagus sowan menyang kota gede. Kutha gede saking mempenge kok. Iya. Biar diwadahi iki sepira. Mangga. Bendera terus kayung yon. Selendang. Selendang kuning. Kangsa ke Soko Olin, yo Jakarta, matur sembanwun, yo. Soko Taiwan, yo hadir no. Wah, Taiwan, iyo. Apa kowe ngerti bahasane? Weluh, tak wacake nek ora percaya. Pamundutan lagu iki, yo nyuwun sesideman, yo. Wong to, wong cita kopo sasih satu. Tompo to sang wong cita, tompo sesideman. Iku tulisane kados napa, Pak? Ngene iki aku radong kowe. Sekolahmu ki tekan apa-apa? SD. SD kowe kok ngleleng. Pasti ming muni 6 taun kowe. Yo. Ampun, Pak. Wis. Pirang-pirang pamundutan. Angru. Ora dadi bebeda to. Kowe iki meneng asike ora jan. Lagi nembang kok digeguyu. Angungrum. Angungrum marang bendoro. Tia sulestya. Pijer nginjangake alis. Ya, terus tresno. Terus tresno sesideman. Cepaten ana ya luweh bece Neno liwat kincang.
penak. Iya, neno neno kutha gedhe kowe tak tukokke untu sak gusin. Ngawur ya. Urip ana kutha gedhe sesideman disuwuki preman pensiun. Iya. Preman. Nene nene nane na na ne na na na. Ya apik iki mau ya mak. Wah wis iso ngedem suasana no. Iya. Dasare ya pancen Mbak Agnes kuwi duwe penggemar dhewe jenenge Agnes Lover. Oh. Orisa ya duwe penggemar dhewe Orisa Kertip. Wah iya. Lovers. Oh iya. Ika yang duwe pengertian dhewe, ikaholik. Oh iya. Nganggre ning Wonosari krungu tembung ikaholik. Holik day. Ayo. Penggemar Ika. Iya. Tatin yo duwe penggemar dhewe, Geblek Fans Club. Geblek Fans. Iya. Yo apik yo, Mak. Yo. Genti. Yo saiki sapa, Mbak? Ika Suwesti ana panunan gubuk asmara no. Ya. Para penonton iki jane wis do nakoke gubuk asmara iki nek ora sing nembang Mbak Ika wis ora kaya menjiwai. Oh iya. Ya, monggo. Monggo monggo Mbak Ika. Monggo majeng. Majeng mriki.
penonton nyuwun kupuk asmara Mbak Ika monggo nyekar kupuk-kupuk asmara kaya baik ini nggih matur nuwun wah jan ayo pawaan piyai putri iki sing ideal iki ngene iki lha iya dhuwur lencir awake singset iya kowe iki wong wedok kaya roti tawar lho karo jawar tanpa ngono gegetan sak imit-imitan saka ndas tekan sikil kok lurus kabeh iya ya malah sing apik ngene iki subur subur apa wong kelemon kaya kowe iki nek jak turu ndredek kabeh anggere wetenge gedhe ngono kuwi dijak miring ngono wis matlosor iya ngono ya mak ya kok ngertos le kok ngertos kowe iki ora lemu kok ngertos mboten jenengan niku lho bojone bojoku ki mbiyen bar nglairke sing kari dhewe iki iki sesar oh wis tak amongi sesar aja sesar no ora kuat kan malah tak sesar iya potonge gedhe wae nek turu karo aku iso ndredek emok slowo tahu ketindian aduh mas aduh mas apa ya wetengku tak kira kemul sembrono ya sing tanggo contoh bojoku dhewe kok iya nggih ayo Mbak Ika Ika holik iya nyingkar nyingkur iya nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur kelingan aku nek jodhak-jodhakan karo bapakmu no oh iya heeh le turu ya wis ora depan-depan ungkur-ungkuran oh keletan guling loro kae ungkur-ungkuran. Bapakmu mujur ndono aku mujur rene. Oh. Engko terus ngerti-ngerti bapakmu ngentut. Matut ngono. Terus sikile bapakmu tak pancal. Terus aku gending ngentut dut. Terus sikile-sikilku dipancal. Terus we pancal-pancalan. Iya. Ayo. Lings. Lings. Mutan sesawangan lelampahan kangkah wuri tresno tulus tresno tulus nadyan nengku bukas moro ya mangga yen liwat aku kelingan kupukae mbiyen tak oke. Ya, ora apal aku. Aku nek lagu-lagu anyar iki ora apal. Ya, wis waton ngrungokke bae. Yo. Yen liwat aku ke gelang aku kok
kembali ke tempat? Iya. Mbak Ika holik wis kepareng ngaturake. Ya, iki pokoke diurutke mboko siji kok ndak ana sing kliwatan ya, Nak. Sing keri dhewe mengko pamundute Pak Hanung. Ya. Ya kuwi bajing loncat. Ya, saiki sadurunge sapa? Ayo. Genti jumeneng. Ke Black Fans Club. Iya. Tatin Lestari Andayani. Wah, ya iki, Nak. Iya. Spoti, Pak. Hah? Spoti. Monggo, monggo, Mbak Tatin. Kula aturi majeng. Nyanyi mawon. Mbak Tatin kok saya ngoten. Awake kok saya tembem. Ternuan ya Pak. Lah piye aku nek karo kowe kurang piye? Lah nggih wong liyane dikek spot kok aku ora. Oh tak spot iki mau lho. Monggo monggo Mbak Tatin, monggo majeng nembang malih. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Kaya ngoten kok awake saya tembem. Yo ora tembem. Ora kok ngono kok ora tembem ya arep piye? Ya ming rada lemu sithik. Rada lemu sithik wong lengenmu wis sak pupuku ngono. Iya ya ora. Heeh. Ayo nyekar sing apik. Ya. Nggih. Mangane Tatin sore mau jan. Wah. Begitu weruh sambel bawang. Wah, urung dadi ciduk ya, guys. Pak Mak, sambel niku, Pak. Wah. Langsung tak sodorke mlebu nyoh panganan kabeh aku yo. Iya. Wong wedo nek karo sambel kok senenge ra jamak-jamak pedes seger. Piyai kene iki senengane sambel bawang. Wah, wis jos. Nah aku ora nek ning Gunung Kidul iki pokoke paling seneng ya jangan apa Lombok. Oh, jangan Lombok lawe tempe nganggo kerupuk. Oh iya. Wis luar biasa. Wedange teh panas. Teh kene kok iso enak-enak banget ya, Mak. Iya, paton anu lho, matke tutupe lho. Iya. Lah napa? Kene iki ana tandane dhewe nek tutupe dilumahke. Nggih. Kuwi berarti pahit. Ah iya. Oh, nek mengkurep? Mengkurep legi. Berarti mlumah pahit? Ya ya rung karuan. Lho piye ta? Nek mlumah ki tutupe pahit, yeah. Nek mungkurep legi wong aku tau jajal. Kene kuwi dange aku selak ngelak ora tak rubut ngono ya. Wait, aku ya. Dadi ketoke kaya mungah-mungah enake disruput ngantil ning gulumak jeduk ngono. Saking pahite. Napa nek sing ngantil? Anu tehe. Oh iya. Teh kok ngantil to? Ya istilahnya ngono kuwi to, ora gawe bingung aku to. Lah iki nek ngantil iki rak ya tangan. Aja nek tanganmu ngantil modar tenan. Tangan wong wedok gedene semono e. Iya. Ya ora nek gedhe iki sedengan ya sakmene. Hah? Sedengan. Ngopo? Ya ora. Ya ora sing sedengan ya semene. Jenengan iki ndelok tangan apa ndelok apa? Delok tangan kok iki ora pikiranmu sing kotor ora. Ora kok. Delok tangan nek tangan gedene nang isor kok nang anu ngipas ngene. Heh? Pas ngene kowe mau pas ngangkat ngene. Iya, tadi ya secara tidak langsung mataku terarah ke situ. Dewan, matamu? Mataku, matamu kuwi kok mata-mata. Mataku ngopo? Ayo mataku sing delokke tanganmu kuwi. Yo gek nembang. Lali janjine. Ya. Siap. Ya gek wis. Nggih bawa mboten. Nganggo kaya sing apik. Ya. Pelok. Lah niki penontone jane elok tenan nggih. Gunung Kidul Bantul. Bantul iki Bantul pojok no. Ya, perbatasan karo Wonosari. Iya. Aja tok gawe no. Aja tok sepeleke penonton mesti meluap ora karo-karuan. Nggih, nggih do lenggah santen. Ayo. Ampun do gelut nggih. Aja iki mamak. Jane carane ngene. Ya, kaya ning daerah Sleman kae penonton iki ditanggapke dandut ora apa-apa. Ya, ning kudu diawasi. Sapa sing wiwiti gelut ngeragati sak kabeh-kabeh. Ngono kuwi ya, Mak. Iya, kudu ngono kuwi. Ngono ya. Dadi kudu dititeni, wong kae sing marahi gelut, kae sing mabuk, kae sing marahi gelut, doyak cekel kon ngeragati sak kabeh. Mula Sleman iki arang-arang saiki warawani nek upama nganu ya ngati-ati tenan. Ya. Kudu di ngonokke niku Pak Dukuh. Iya. Nek bocah eling gawe mimiti provokator terus mlayu. Wah, okae semene kok mesti do ngerti wis to. Okae piyai semene kok. Heeh. Mesti kae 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 mau sing mari kae kae kae. Iya, kae. Ho, Tatin sing mari cekel-cekel. Heeh.
Ayo sing marahi gelut kowe. Aku gelute ora ngono kuwi kok. Piye? Piye mbok aku tok contoni. Sesuk ora nang kene. Oh iya. Ya. Ya gawe wis dibawani. Heeh. Dina Minggu kang tak. Eh, lali janjine. Lah nggih. Lah kuwi kok dina kuwi kok wingi dolan endi, Mas? Engko mbira loka. Dina Minggu tones lho. Kok malah gembira loka, lali janjine. Lah niki gak dina Minggu nek lali janjine nang tawang mangu dinane Minggu ngono lho. Tak kepane ngono kuwi. Nggih. Oh iya wis. Ora tau dolan. Malah dineke ora tau dolan. Dolane wingi ngidul terus. Mula diarani Hari Ibu Nasional. Iya. Iya. Dheke kaya apal ya mak. Sopo? Wahahahahaha. Terus ke. Sida omong ora. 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 Asong sistem ewe kalah seru e yo kene. Dina Minggu kang tak anti terus dina meni ngaya suarane rada serak-serak. Ya pirang-pirang dina mbladek kok no. Adem, ya. Pak, adem. Heh? Adem. Adem krungu ora? Krungu ya, Nyok. Krungu kok meneng wae. Krungu meneng wae, karena ora tak sauri kok ngerti nek adem kowe mau muni adem kok. Tak kira nek ora krungu. Lah wong sing budheki kowe kok ngene iki aku. Ya ora. Ora percaya. Tatin. Kula, Pak. Limlene jam piro mau? Wau, jam 7. Jujuk ngendi? Mriki niku. Karo sapa? Kale kanca-kanca. Oh, nggih. Eh? Ah, bosok ta kupinge. Kok iso? Lah ya wong sak wis cethol omongane kok, heh, ngono. Kanjenengan le omong ora jelas lho. Jelas wae. Kowe rene jam piro? Jam 7. Karo sapa? Karo kanca-kanca. Jam piro? Jam 7. Jujuk ngendi? Ngarepan ngene. Bosok ngene lho. Heh? Ah, ta. Baleni, Pak. Ai, oh baleni ya tetep ora dong. Ora tak jajal rada maju. Mula presakno kupingmu iki presakno. Tak rada maju. Ayu-ayu ning boso. Iya, kupinge. Jajal tak bekteke sing bosoki sapa? Apa? Tadin. Kula. Jam rene jam rene. Mrene jam pira? Jam 7. Karo sapa? Kale kanca-kanca. Oh, jujur ngendi? Ngarepan. Oh, kancamu mak mau sapa? Mriki sinden-sinden nopo? Wis ngamuk urung. Heh? Ah, apa. Ah, nek ngono ya jenengan ya padha wae. Ya ora, ya dites wae kena. Iya, tak tes genti. Oke, silahkan. Pak Seno. Apa? Oh, mriki jam pinten? 7:30. Pon dahar dereng. Wis. Le transit teng pundi? Neng kono seberang jalan. Heeh. Ayo karo kanca-kanca. Lah ana. Wow, warna-warna ana tempe, ana ndrok. Piye? Ah piye iso nyauri terus kok piye? Lah aku lah mau ora jelas lho. Ning aku tetep rungu. Ah iki kuping berpendidikan e. Ora pendidikan ning lancang. Iya, arep ngomong apa kowe? Lah aku lah mau ora jelas kok iso jawab. Buktine ya nyatane ya kowe sing budek to. Ya ora. Oh iki ya. Hah? Ah. Oh ngono kok munake budek. Ayu nek le ayune kupinge bosok. Ayo. Nek bosok iki do aku. Ayo ora nyatane aku ya iso mangsuli kok. Kowe sing ora iso mangsuli malah kowe. Jangan ora jelas le aku. Apa ora yo? Hah? Wis rasa omong wae mingkem.
Ayo aja. Wong jodur kagol. Aja. Kah? Oke wis. Ora jelas kok. Tekan ngendi mau? Ah sak ngarepmu kok ya. Oh iki ya. Saya ora krungu saiki wis tak jak omongne tak nyaut. Mikir iki lho bawane tekan ngendi? Ora aja. Ana. Mengelalijan jine ngapa tau? Mingkem mo oh, cangkem wih dalang di mingkem-mingkem aku ini ditanggap kok ngomong mau seneng aneh orang aku ini mbak yuk sing ngapik sidik itu omonganmu cahayu-ayu kok omongannya kok yang ngomong lah ganggu wae kamu ngomong ngasih kok jer semayan iya terus pinter golek alasan ngandar-andaran dekor tak ayo guyu seneng nek kowe mbeda karo sidene ben bingung kan mah bengi lho ganggu terus lho ha cik madot ora pakune apa paku pakune sapa lah mah bengi aku nendang iki wis tak dandani mau nang omah ya wis ora madot pakune omah bengi aku dandani paku tak tok tak tok kok nesu iya lah aku lagi nembang kok tak tok tak tok mergane iki kotake pakune modot. Heeh. Ayo saiki diteliti jek modot ra. Wis ora iki. Wis ora? Engko nek modot tak kabari ra usah kuwatir. Engko nek modot aku tin pakune modot aku. Kan kan ngapak iki? Ayo dicucuk. Ora. Yo. Aku wis ora. Bisa misu sing tak tulung
nyari kiling gawe neng transit mau. Oh. Do mlumpuk-mlumpuk neng samping omah mau. Tak kira nek arep njaluk undangan. Ha iya. Bodho ngarang tenan usuh anyar. Wis gak bali. Wis gak mule kono kowe arep ngopo ya? Ngedeg terus neng kono kuwi. Ya ora urung dikon medhun kok. Ayo guys, medhun, medhun. Ya. Ya. Aku biasanya ora takon medhune. Medhun dhewe kok. Griming, griming. Iya. Panjen ngono ya, Mak. Iya. Ha saiki mengkari pamundutane Mas Hanung mau. Ya. Ketua DPRD Bantul, ya. Ya kuwi apa jenenge iki bajing loncat. Ya, sing kepareng nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Monggo-monggo Mbak Ayu. Raturi mandat. Wis rasa dilagokke wis ben medhun dhewe sak karepe. Oh, pripun ta, Pak? Lah. Ning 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 no. Mbak neng tak ndelok larasan sik. Kowe njaluk disepoti. Nggih. Yo, mlaku karo mlaku. Yo. Tarerot. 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 Klet. Wis. Oh dikenongi kowe nek ngono ngece ae. Iya. Aja. Ayo. Ya iki bawa Sunda, cara Sunda. Iya. Ngerti bahasane kowe. Aja kuwatir. Aku lahiran Cibaduyut. Oh. Bareng karo sandal. Ayo. Sandal saka Cibaduyut. Tak arteke nek ora dokno. Iya. Aja ngelek-elek wong Sunda. Iya. Wong Sunda iki wajib ditiru. Sing ditiru apane? Kowe ngerti Bakul Burjo? Wis puluhan taun manggon ning Yoja. Iya, nek ketemu padha-padha Bakul Burjo mesti basa Sunda. Oh iya. Kumaha ada mang? Tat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 
Ning aku gumun lho karo wong-wonge dhewe iki lho. Iya. Lagi rong dina ning Jakarta wis gimana? Wah, wis lali ro basa Jawa. Biasane ning omah ngundang Pak we, Babe. Ah. Babe kok enggak punya buntut? Lah malah. Iya. Mula ditiru wong Sunda iki wajib ditiru. Tresnane nyang budayane ditiruno. Iya. Iya, Mbak Ayu. Mangga. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung, rasa tak jelas ke. Artinya podo Gunung Galunggung, podo ar Gunung Merapi. Ya. Kapungkur. Kapungkur neng gurine. Oh, tadi dia eling adek neng gurine Gunung Galunggung. Ya. Gunung Semadang Ketunjang. Artine apa, Mak? Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang iki jejer. Oh, to. Lah rak do maido to, senengane. Aku ki ngerangke tenan e. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang iki jejer. Oh, kuwi padha-padha ning Jawa Barat. Loro gununge. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang. Oh. Gedhe cilik no. Terus telaga. Tengah ana telagane. Iya. Sakawayana. Sak sekitarnya sangkawanya, sangkawananya. Apa yuk? Sokawayana. Sokawayana kuwi tegese sekitarnya. Oh, tadi Gunung Sumedang, Gunung Galunggung dan sekitarnya. Iya. Salah. Wis to rasa cerewet kowe kok. Bener ngawur kok. Wis kowe iki nembang tak artekke kok. Iya, sang sokawananya kuwi sekitarnya. Iya. Trangkicik di tengah gua. Kose, kose, kose. Aja do gemerah sik to. Tak mikir. Iya. Trangkicik di tengah gua. Kaya ora ana nggon. Iya.
Ya yes, pokoknya do terang kicik ngono wae lah. Anane ning jero gua. Ya. Tunungna. Ngandel ora. Omongi ngeyel kok. Apa? Dunung nak ki nggone. Oh. Bareng terang kicik ning tengah gua kan peteng. Heeh. Oh. Lah terus ra ngene nggone. Dunung nak mana dunung nak? Dunung nak. Ya terus. Amanat dunungnya nih. Ya. Bula pundung tulis sungkur lan sungkar. Nah, saking bingung lagi goleki dunungnya entuk kempol. Ula pundung ki nek cara basa Sundane kempol nak. Oh. Terus disyukurke, syukur. Ula pundung tuli sungkur ula sungkar, syukur kok cenanangan. Kuwi tenan. Mbah aku ya meng ngawur kan. Terus tadi nah, akhirnya kecekel tek diki la iki. Oh. Tek di la iki. Deyan iki cetha. Ah. Barang wis ketemu ya cetha. Iya. Terus Tarim. Terus ngundang kancane. Rim Tarim, ngono. Rim rene ora njaluk ora Rim. Terus ragawanyanya iki ming ragane tok. Iya. Dadi tari ming nampa ragane. Ngancik. Meso diancik ro Tarim. Terus. Di negara. Nah, bareng. Terus. Ti Sunda. Wah, bareng Tarim ngancik Gunung Galunggung ki mau terus roh sak indenging negara Sunda. Wah, wes indah mawarna-warna. Monggo di bajingke loncat. Dados monggo, Cak. Cengkoke kandel tipis nek Sunda. Ya, monggo. Yeah.
instrumen. Iya. Nuwun Mbak Ayu. Matur suhun, matur suhun. Wah, matur nuwun ki carane Sunda. Matur suhun didiek, didiek. Kumaha etak tok siun ngantuk ning stasiun. Iya. Padha wae ora. Ya, matur suwun nak. Ya. Mengko ndak wektune selak ngoyak. Ukurane wong mangan wae, wong mangan ki rong piring nek dibladek telung piring, limang piring ya malah wong peteng ora penak. Guyon sak madya neruske lakon ku teruske guyon meneh. Ya. Ngono ya, Mak. Ya. Ayo, Ngger, netepi marang kewajiban. Ayo tak dherekke, Mak.